Rahim wal maqalatu utawi pangandikan al hadiyatu asyarata al hadiyata asyarata kang kaping 11 iku an ba'dil hukamai den critakake saking sebagian hukama itu dokter hati attibaul qulub. Iku kama niku yang ingkang mampu mengeluarkan kalimat-kalimat ingkang mengandung hikmah utawa kata-kata mutiara sing kalimat-kalimat kalau dipun betakaken kalian sinten kemawon salebetipun gesang wali alam dunya iku hukama. Bismillahirrahmanirrahim. Anahu setunya ba'dul hukama iku qala ngandika sapa ba'du man lam yakhsyallah lam yanju min zillatil lisan. Man utawi sapane wong iku lam yakhsya ora wedi sapa man Allah ing Gusti Allah lam yanju monggo ora slamet sapa man min zillatil lisani saking keplesete lisan. Nomor setunggal dawuhipun ba'dul hukama sing sapa wonge kok ora duweni rasa wedi marang Gusti Allah wong mau ora slamet sangka keplesete lisan. Artinya tidak mampu menjaga lisan. Mergo ora wedi karo Gusti Allah. Dia merasa tidak diawasi utawa diawasono dia iki ora peduli. Nah, iki berarti orang duweni rasa wedi dhateng Gusti Allah taala sehingga mudah mengucapkan kalimat-kalimat walaupun kalimat niku misalnya pun nyakiti dumateng tiang sanes, bahkan dengan kesengajaan mencaci atau menggibah rasa-rasan, dan ini bahaya. Keplesetan lisan niku lebih membahayakan tinimbang keplesetan sikil. Kadang-kadang keplesetan lisan itu jadi nondas niku bundas. Artinya mergo napa? Awake ora iso njaga lisan misui wong, kamu kok sing kita pisu niku ora salah apa-apa. Karena dia ora rumangsa salah, dia membela diri, akhirnya malah ngeplak kula panjenengan sami. Niku wong kok ora wedi dhateng Gusti Allah, wong mau mesti ora slamet sangka keplesete lisan. Riwayatake apa ana sedune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi tuba bejo kemayangan liman kedhe wong malaka kang ngreksa utawa kang muasani sapa man lisanahu ing lisane man wa wasi'ahu lan amot ing wong apa baiduhu umahe wong wa bakalan nangis sapa wong ala khati'atihi ing atase keluputane wong. Rawahu riwayatake hadis sapa At-Tabrani Imam At-Tabrani. Dawuhipun Kanjeng Nabi bejo tenani kanggone wong sing mampu menguasai lisan, bisa mengendalikan lisane. Artinya dia tidak akan berkata, tidak akan berucap kecuali kalimat-kalimat kalawau ingkang beto manfaat. Ora sampai ngelarani dumateng tiang sanes, ora sampai berdusta,
ora sampai blithuk. Jadi mampu menguasai lisane, bejo banget. Nomor loro wa wasi'u baituhu, omahe muat dheke. Artinya dia tidak mempunyai masalah sak lebetipun omah. Karo anak bojone hubungane apik, karo keluarga apik. Dan dia tidak mempunyai beban apa-apa sak jroning omah. Sehingga dia merdeka. Ning jero omah niku merdeka. Orang ricatan. Lho kadang-kadang wong ki omahe gedhe, jejer, tapi dia ora betah ning jero omah kono. Karena dia diliputi oleh masalah-masalah. Omahe gedhe tapi ora iso angot dhek, ora sedeng. Karena akeh masalah sing menjerat dhek. Tapi wonten sing omahe niku cilik tapi terasa longgar. Mergo napa? Tidak ada masalah ning rumah kono. Senajan tobaté akeh, omahe cilik, tapi krana ning kono ada kedamaian, ada kenyamanan sehingga dia nyaman urip sakjroning omah niku. Lan bojo banget wong sing omahe niku bisa memuat dia, iso ngadari dhek krana ora ana masalah. Lajeng bejo malih nalika wong niku gelem nangisi kesalahan-kesalahane. Artine wong kok duweni rasa getun saka kesalahane. Bu kesalahan apa wae? Kesalahan dalam melangkah misalipun ning gone nyambut gawe. Krana kesembronoane. Ini kan masuk sembrono ini kan kadang-kadang ki pas, tapi kadang-kadang ki sembrono kula wau ndadekno dhek cilaka dhewe. Ya tapi kok dhek niku duweni rasa getun atas kesalahan-kesalahan sing dilakoni, niku bejo banget. Mergo dengan nangisi utawa getuni kesalahane, dhek punya usaha untuk memperbaiki, untuk mengatur langkah, mengatur strategi. Ojo sampai salah meneh. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor loro ne wa man lam yaksha, wa man lan sapa wong lam yaksha ora wedi sapa man kudumahu ing tekane wong ngalallahi ing atase Allah. Aiman tegese wong lam yaksha kan ora wedi sapa man liqa Allahi ing ketemu Allah ing sowan marang Gusti Allah bil mauti kelawan dalan mati. Lam yanju mongko ora slamet apa qalbuhu atine man minal harami saking perkara haram wasubhati lan subhat. Wong kok ora wedi menawa besok bakal sowan ketemu karo Gusti Allah Ta'ala mempertanggung jawabno apa sing ditindakno. Kok dirasa ora dirasa wedi ngoten niku gak nek kekhawatiran babar pisan. Utawa dhek rumangsa urip wis pisan ning donya niki. Ora enek kehidupan malih, ora bakal ketemu malih marang Gusti Allah Ta'ala, ora enek pertanggungjawaban atas napa sing dipun tindakaken alam donya menika. Wong mau ora slamet sangka nindakake perkara sing haram utawa sing subhat. Bismillahirrahmanirrahim. Fal muharramatu monggo utawi pira-pira perkara kang den haramake iku kismani rong duman. Akaduhuma utawi salah sijine kismani iku syai'un suwiji-wiji muharramun kang den haramake lidati krana utawa keduwe dati syai'. Contone kal maitati kaya batang wadami lan getih wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono dam lan maitah. Fahada mongko utawi iki sae iku layakhillu ora halal apa hada
illa lisat di baqa'i ruhihi angin krana mbuntoni tetepe nyawane wong. Perkara sing diharamno niku wonten kalih jenis. Ada dua bentuk. Pertama, perkara sing diharamno utawa zate memang haram. Zate barang memang haram. Contohnya kados dene getih utawa didik niku jenis-jenis getih niku haram. Utawa batang, kecuali batange walang utawa batange iwak niku masuk panjenengan mangan balur, mangan teri, mangan pindang niku halal. Niku batang tapi niku halal. Utawa walang, golek walang yang alas, sebagian mati, sebagian urip. Sing mati niku nggih halal. Lah liyane niku haram. Lah perkara sing date haram, ya, perkara sing diharamno date niki hukumnya tetap haram. Dia bisa menjadi halal, iso berubah hukumnya, iso jadi halal, tapi ketika ada perkara sing darurat, sesuatu yang memaksa dia harus makan barang sing haram niku. Dan sing maksa apa? Iki menika untuk melangsungkan kehidupane, terancam mati. Kok dhek ora mangan, dhek bakal mati. Maka ketika keadaan terpaksa ngeten iki untuk meneruskan kehidupan ini, maka boleh makan niku, tapi sak cukupe. Misalipun gak enak sing dimasak, gak duwe beras, ora duwe duit, ora nek panganan apa-apa. Dhek nyolong ya wedi. Dhek njaluk isin. Terus enek pitik mati, enek batang. Terus dimasak. Niku halal. Mergo keadaannya terpaksa. Nek gak mangan kuwi iso-iso dhek bakal mati. Bismillahirrahmanirrahim niku halal lidzatihi. Haram lidzatihi, perkara sing diharamno dzate. Bismillahirrahmanirrahim. Wasani utawi kang kaping pindho iku halalun halal binafsi kelawan awak dhewe syai. Contone kalma kaya dene banyu atau hiri kang suci. Wal aruzilan beras, lakinnahu tetapine utawi syai iku mamlukun den miliki lil ghairi kedue wong liya. Faya krumu mongko haram apa syai alaika ing atase sira hatta yasira sahingga dadi apa syai iku milkaka milik ira biwajhin kelawan dalan jaizin kang wenang fi syar'i ing dalem syarak. Nomor kali termasuk sing diharamno inggih menika barang niku dadi halal. Jenisé dadi halal. Nanging barang niku milikipun tiyang sanes. Niku haram panjenengan dahar. Jenisnya panganan halal tapi milik yang sanes niku haram panjenengan dahar. Kecuali nek milik kala wau sampun pindah datang panjenengan dengan cara-cara yang diperbolehkan. Misalipun panjenengan diwenehi utawa panjenengan niku tuku niku oleh wis pindah milik niki boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyubuhatu utawi pira-pira perkara subhat. Subhat niku memper-memper atau bercampur haram karo halal di tengah-tengah niki subhat utawa barang sing samar
samar kehalalane. Bismillahirrahmanirrahim. Wasubuhatu utawi pira-pira perkara subhat iku salatu darajatin ana telu pira-pira derajat. Ma suwiji iku barang tuyuk kina kang den yakinake apa takrimuhu harame ma wasukkalan den mamangake diragukan apa fi hillihi ing dalem halale ma. Wa fi hadalan iku ing dalem iki swiji-wiji iku hukmul harami utawi hukume haram. Perkara sing subhat niku wonten 3 jenis ya. Enek sing ma tuyukina tahrimuhu wa sukka fi illihi. Barang sing diyakini niku haram. Adapun halal niku masih diragukan. Misalipun panjenengan gak ada tonggo, penggaweane niku judi, dan selain judi dia gak ada penggawean liya, utawa dadi germo, utawa dia niku lonte wadon lonte. Pokoknya dia mempunyai pekerjaan, tapi pekerjaan sing diluweni namun pekerjaan sing diharamno. Menggaipun Gusti Allah Ta'ala itu haram pekerjaan itu. Nah, hasil dari pekerjaan haram niku hukumnya haram. Lah panjenengan diundang tahlilan utawa khataman teng ngene yang niku sing disuguhno niku haram. Niku subhat yang diyakini keharamane, adapun halal masih diragukan. Kejaba nek tangga panjenengan ngenten misalipun nggih sing diundang pas kiai. Pak Yai tolong bijing niku kula gadah damel badhe ngentun leluhur kula. Iki kok atur ngimami tahlil. Terus iki ngene. Seto Pak kula niku kok mboten purun mboten. Kula niku ngertos, sing kula ngertosi panjenengan niku kan pengganipun main. Panjenengan niku duwe sebagai germo. Lah hasil usaha panjenengan niku haram. Kula niku haram mangan napa ingkang dengan suguhne. Luwih becik aku tak gak melu ae. Nuwun sewu Yai. Nek sing kula suguhno niku mengke niku sanes saking usaha kula, sanes saking hasil usaha kula. Tapi niku bodo warisan. Iki kula panjenengane angsal warisan kang saking Kang Sopan Buduman Jalan Senas Derek, dan niku sing warisan itu kula damel ngintun dhateng yang sepuh kula niku. Wah, nek ngono ya wis aku gelem. Nah. Niki walaupun masih niki jane awake wis seru. Bahwa hasil usaha sing biasa sing dilakoni niku haram. Tapi dia mengatakan ada kehalalannya sing disuguhno niku. Niki sebenarnya masih diragukan. Awake sik ragu sebenarnya. Atau bahkan mesti enek campurane sangka hasil usahane. Niki boleh. Tapi nek sing dhisik mau dhek tidak punya sumber kecuali dari yang diharamno niku, maka hukumnya padha karo haram. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor loro wa malan barang tuyukina kang diyakinake apa khilluhu halalin ma wa syukkalan den mamangake apa fi tahrimihi harame ma. Awake yakin nek halal. Ya misalipun niku awake krungu wong niku oleh kiriman saka sedulure misalipun
dikirimi duit akeh supaya tinggal ngirim wong tuane sing wis meninggal. Karena awake krungu utawa walaupun sebenarnya jadi sing dikirimi niku hasil penggaweane niku bukan sing haram. Dia punya penghasilan sendiri. Tapi panjenengan ngerti nek DE niki oleh kiriman kok beli dulure keluar Jawa atau keluar negeri oleh kiriman akeh kanggo ngirim. Dan niku awake kan lebih yakin ning gone halale. Nek harame sik ragu. Niki ora apa-apa. Jadi awake mangan apa niku sing disuguhno niku ora apa-apa. Mergo lebih meyakinkan halale dibanding sing diharamne. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadhi syubhatu utawi iki syubhat bentuk iki iku takuha utawi tinggal syubhat iku minal waroi setengah saking wirai. Ana awake iso menghindari termasuk awake wong ampuh. Wong ampuh artinya wong wirai. Wong wirai iki sing bener-bener jaga saka perkara syubhat lan perkara sing haram. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 3 wa malan barang yahtamilu kang memper apa ayakuna yata ana apa ma iku halalan halal wa haraman lan haram. Wayang bagi monggo saeja apa tarkuhu tinggal ma. Enak meneh sing memper halal ya memper haram. Misalnya pun panjenenganipun nemu barang neng dalan berupa panganan atau berupa duit, dari ku mbuh sapa sing duwe panjenengan sebenarnya pemenjupuan niku ora masalah. Mergo wonge wis gak enek, mungkin wonge wong adoh utawa mungkin wonge gak balik. Wonge mungkin gak goleki, panjenengan wonten pemikiran niku. Paling wonge sang goleki. Niku panjenengan miliki boleh, tapi apike ora usah. Bayang bagi tahu apike ditinggalno. Artinya ora usah dijupuk. Bismillahirrahmanirrahim. Niku jenis-jenis barang sing syubhat. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dak ninggalo sira maing barang yuri buka kang mamangake apa maing sira. Yuri buka oleh, yari buka oleh. Dak ninggalo sira maing barang yari buka kang mamangake apa maing sira. Ilama marang barang layari buka kang ora mamangake apa maing sira. Fa inna sidqa krana setuhune bener iku tumakninatun tenang utawa bener utawa jujur. Wal kaibalan goroh iku raibatun mamang. Rawahu critakake ing hadis sapa At-Tirmidzi, Imam At-Tirmidzi. Wayari buka utai lafaz yari buka bifatil ya iklawan fakaya ya wa dhammiha lan dhamai yae yuri oleh yari buka atau yuri buka boleh. Wa makna hadal hadisi utai maknane iki hadis iku utruk ma tasukku fi killihi. Utruk ninggalo sira ma ing barang tasukku kang mamang sira fi killihi ing dalem halale ma. Wa'dil lan ngaliha sira ilama marang barang laka suku kang ora mamang sapa sira fi killihi ing dalem halalima. Kada kaya mengkono dawuh afada awe faida sapa Syekh Hasan Al-Hamzawi, Syekh Hasan Al-Hamzawi. Wa makna raibah uta maknane raibah iku itirabul qalbi bolak balike ati utawa gonjang ganjinge ati. Maksudipun ngeten. Dipun Kanjeng Nabi
awake niku nalika metokake perkara sing meragukan halal apa haram yo iya. Misalkan panjenengan menemukan sesuatu yang baru, berupa buah, berupa hewan, ya. Panjenengan niku tapi ragu-ragu tentang hukumnya barang niku. Iki halal apa haram yo, halal apa haram. Niku tinggal mawon. Artinya mboten sadidahar. Dak ma yuribu ila ma la yuribu. Wis ngaleho ning gone liyane sing halal. Masalah pun apa? Fa'ina sidqa tumanina, kejujuran artinya awak melakukan sesuatu yang benar niku menjadikan ketenangan wonten ing manah lobenya sami. Gak enek pertanyaan-pertanyaan sakwise niku. Tapi nek lobenya sami niku goroh mblithuk ning awake dhewe niki akan timbul roibah. Digonjang ganjing hati iki gak nyaman, ora tenang. Bismillahirrahmanirrahim. Waman lam yakun aisan, waman utawi sapa wonge iku lam yakun ora ana sapa man iku aisan medhot pengarep-ngarep. Ai qati ar-rajai tegese wong kang medhot pengarep-ngarep nganil khalqi saking makhluk. Lam yang jumongko ora slamet sapa man minat qoma saking qoma. Man lam aisan anil khalqi lam yanju minat qoma. Wong kok gak iso memutuskan harapan sangka makhluk, wong mau mesti bakal kena penyakit tomak. Artinya awake iki aja seneng dibantu negara, mbuh dulur, mbuh tangga, aja seneng karo bantuan-bantuan yang iki. Guna awak ini pun terlalu seneng karo bantuan-bantuan ini, awak pun kena penyakit tomak, selalu berharap bantuan terus, ngandalno bantuan, bu pemerintah, bu masyarakat, bu saka gone dulure. Ini ku penyakit. Itu sepundi, ya berarti awak nyendekno apa urusan ini ku namung dateng Gusti Allah. Di Gusti Allah niku sing damel kula lan panjenengan sami, tentu Gusti Allah nggih badal nyekapi dateng sedaya kebutuhan kula lan panjenengan sami. Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiyat diriwayatake apa annahu setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala dawa sapa Kanjeng Nabi, istaidu billah, istaidu becik padha nyuwuna lindungan sira billahi kelawan Allah, nyuwun perlindungan min toma'in saking toma, yahdi kang nuduhake apa toma ila tabahin marang kotoran, aidanasin tegese kotoran utawa reget. Wa min toma'in lan saking toma yahdi kang nuduhake apa toma ila ghairi madma'in marang liyane nggon pengarep-ngarep. Wa min toma'in lan saking toma khaisula madma'a sekirane ora ana pengarep-ngarep iku maujud. Rawahu ngriwayatake hadis sapa al-Imam Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbal, wa Tabrani lan Imam At-Tabrani wal Hakim lan Imam Al-Hakim. Dawuh Kanjeng Nabi, he umatku kabeh, kowe nyuwuna pangreksa marang Gusti Allah sangka sifat tomak. Sifat tomak sing wujude yaiku sen arep-arep dateng paweweh utawa bantuanipun tiyang sanes. Nyuwun perlindungan saka Gusti Allah saka sifat niku. Sing sifat tomak niku yahdi ila tabain.
Tomak niku nuntun kula panjenengan sami dateng kekotoran. Artine ngotori ning gone tauhid kula lan panjenengan sami. Awake mesti tawakale kumandele nang dhateng Gusti Allah taala ning krana penyakit tomak akhire rasa tomak kau ngotori ning gone tauhid. Awake mesti sumindi niku namung dhateng Gusti Allah taala malih jek kecampuran arep-arep sangka makhluke Gusti Allah. Niku bentuk-bentuk kotoran. Utawa min tomain yahdi ila ghairi matmain. Nyuwun perlindungan dhateng Gusti Allah saking tomak sing saged nuduhake utawa nuntun kula panjenengan sami dhateng panggenan sing janjan iku sanes panggonan untuk berharap. Itu masuk begini ku. Jadi awake arep-arep ning gone makhluk niku jane sanes nggon pengarep-ngarep kula panjenengan sami. Mergo makhluk kabeh niku ya apes, kabeh ya lemah, ora duweni daya menapa-menapa kejaba krana ana pitulunge Gusti Allah taala. Wa min tama'in haitsu la matma'a lan uga nyuwun perlindungan dhateng Gusti Allah taala saking tomak sing nenggone posisi yang sebenarnya itu bukan tempat atau ora kudu piye lamat ma'a ora dudu nggone pengarep-ngarep. Ini misalnya awake uga nyuwun perlindungan dhateng Gusti Allah taala nek sangka kondisi yang sebenarnya kita tidak perlu berharap kan sinten kemawon. Istomak ini ngubungi ditelune iku jajane padha mawon intinipun iku. Artine awake niku aja tomak ning gone sapa ae. Aja tomak ning gone termasuk awake dhewe. Awake dhewe nyambut gawe kan, nyambut gawe mbu bertani, mbu dagang, mbu ternak, mbu napa kemawon. Awake nyambut gawe iku sekedar nindakake perintah Gusti Allah taala. Iku dawuh nika fantasiru fil ardi wabtagu min fadillah. Ideal sholat nih kok, menjauhi Jumat nih kok. Nalikane awakmu diundang ana dina Jumat, pas ora dikira cepet-cepet kang ilmu marang Gusti Allah taala. Artine nindakake sholat. Nek wis ngono, nek wis tutup ndang padha sumebar golek kemurahan Gusti Allah taala. Niku perintah awake nyambut gawe niku namung sadar nglakoni perintah Gusti Allah taala. Ning awake aja tomak, aja terlalu berharap sangka hasil usaha niku. Tapi awake arep-arep niku ning Gusti Allah. Bisa ditampa ngene iki. Di awake nyambut gawe niku netepi dawuh perintahipun Gusti Allah taala. Ning aja berharap sangka apa sing kudu tak lakoni kudu ngetokno hasil. Iki awake padha karo arep-arep ning gone makhluk. Awake bareng meneh ning gone Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man lam yakun hafidun wa man lan sapa wong lam yakun ora ana sapa wong iku hafidun ngreksa ngala amalihi ing atase ngamale wong ngreksa mimma saking barang yufsidu kang bisa ngrusakake apa mae ngamal lam yanju monggo ora slamet sapa wong minar riya saking riya
wong kok ora gelem jaga ngamale saka perkara sing rusak niku wong mau ora slamet saka penyakit riya. Ngamal niku nindakake suatu perbuatan sing mestine napa sing kita tindakaken niku ikhlas lillahi ta'ala. Mestine ngoten. Tapi nek awake ora waspada, awake bakal rusak amal niki. Ora waspada, ora waspada akhirnya ora njaga. Dan termasuk sing iso ngrusak ning gone ngamal inggih menika riya. Riya niku nek diarani pamer. Pamer utawa pengen pujian utawa berharap dari amal kala wau ijolan. Niki betul-betul riya. Niki rusak ning gone ngamal. Ya liyane ngene, misalipun bandingan niku mawene wong. Terus bandingan niku karo muni dengan kalimat-kalimat sing sifate mundat-mundat utawa nguwahi tapi karo ngisuh, nguwahi tapi karo ulat sing gak nyenengno. Niki yang rusak ngamal sebenarnya, rusak. Tapi sing berbahaya mana inggih menika riya. Riya niku ora pati ketara. Niki manggene ati kula panjenengan sami. Awake misalipun sedekah pengen dilem utawa pengen dikenal wong supaya dikondang sebagai wong sing dermawan. Niku merusak ning gone ngamal. Mulane sapa ae kok gak iso ngreksa ngamal saka perkara sing rusak, mesti wong mau bakal kena riya. Ora slamet saka riya. Bismillahirrahmanirrahim. Ruya diceritakake apa ana satune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, iyyakum wadya sira kabeh antukhlitu ing yen to nyampur sapa sira kabeh nyampur taatallahi ing taat marang Gusti Allah, sira campur bihub bisana'il ibadi lawan demen pengaleme pira-pira kawula, patahbita mongko sebabe kalebur apa amalukum pira-pira ngamal ira kabeh. Rawahu riwayatake hadis sapa Ad-Dailami, Imam Ad-Dailami. Kados sebut Kanjeng Nabi, he umatku kowe kabeh njaga iyaku ngreksa jaga dan peliharalah anduh itu anta'atallahi biku bisana utawa dia takutlah kamu mencampur adukkan taat marang Gusti Allah Ta'ala mbok campur aduk karo berharap pengalembono sing wong. Aja kok campur. Artinya nalika awakmu nglakoni apa ae, nglakoni taat dhateng Gusti Allah, ikhlasno, terus usahano, perjuangkan untuk selalu ikhlas. Aja sampai kecampuran karo seneng pengaleme menungso. Kok nek awakmu kuwi kok seneng karo pengaleme menungso, utawa pengalami menungso mau mempengaruhi ning gone amalmu, akhirnya awakmu semakin api,
semakin mbok sempurna lan ngamal karena ada pengalaman menungso, maka amal sing mbok lakoni mau dadi hancur, dadi rusak, hancur lebur. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man lam yas'in wa man lan sapa wong lam yas'in ora nyuwun tulung sapa man billahi kelawan Allah, ora nyuwun tulung ngalah tirasi qalbi ngatasé ngreksa atine wong, lam yang monggo ora slamet sapa wong minal hasadi saking drengki utawa hasud. Daripun Badul Hukama terus malih inggih menika sing sapa wonge kok gak gelem nyuwun pitulung dhateng Gusti Allah anggone jaga atine, jaga ati supaya bersih, supaya selamat, aja sampai kena penyakit hati. Dan itu kalau banyak sami ini sebenarnya lemah untuk menjaga hati ini sulit. Melalipun awake kudu nyuwun pitulung dhateng Gusti Allah, ndonga dhateng Gusti Allah supaya manah kula pengen sami niku dipun resiki sangka sedayane penyakit. Dan nalika awake dhewe niku ora nyuwun pitulung dhateng Gusti Allah untuk menjaga hati niki, awake ora bakal slamet, mesti bakal kenaan penyakit hasud, drengki dhateng tiyang sanes. Ditanggane duwe apa awake panas, tanggane duwe apa oleh apa awake atine terus kobong, ora melu syukur, ora melu seneng tanggane oleh nikmat, malah awake niku drengki, malah lara atine. Ini hasud niki akan masuk neng nggone manah kula lan sami. Dan supaya awake dhewe niku iso terjaga saka hasud utawa penyakit-penyakit ati liyane, supaya nyuwun dhateng Gusti Allah Ta'ala supaya dijogo. Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiyah diriwayatake apa ana sedune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, al hasadu utawi drengki iku yufsidu ngrusak apa hasud al imana ing iman, kama yufsidu kaya oleh ngrusak apa asibru brutowali wis panganan sing kuwait, jenis buah napa-napa sing kuwait yen sama kewan ya perlu empedu. Awa asala ing madu rawah ing hadis sapa Ad-Dailami, Imam Ad-Dailami. Wonten malih dhateng Kanjeng Nabi bilih hasud sifat drengki niku iso ngrusak nenggone keimanan. Awake iman dhateng Gusti Allah, iman dhateng malaikat, dhateng kitab-kitab, dhateng rasul, dhateng dinten akhir, dhateng qada lan qadar. Termasuk dibedakno ning qada lan qadar niki. Awake yakin bilih napa mawon sing terjadi ning nggone donya niki sing ngatur Gusti Allah. Termasuk bentuk kepemilikan apa sing manggone-gone awake, apa sing manggone-gone dulure, apa sing manggone-gone tangga, niku kabeh didum sing ngedum Gusti Allah Ta'ala. Takerane ora padha. Enek sing diparingi kelebihan sangka segi iki, enek sangka segi iki, tapi dibalik kuwi dhewe duwe kekurangan iki.
Wi kabeh sing ngedun Gusti Allah berdasarkan qada lan qadaripun Gusti Allah. Nek awake wis iman nang gone qada lan qadare Gusti Allah Taala, kok awake drengki ora seneng karo dulure karo kanggone sing nampa nikmat niku, berarti iman kula lan sami niku rusak. Bentuk iman awake dhewe gone takdire Gusti Allah niku rusak. Ora bener. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man lam yangdur wa man lan sapa wong lam yangdur ora ningali sapa man ilaman marang wong gua kang utawi wong iku abdul luweh utama minhu tinimbang saking man. Apane? Ilman ilmune wa amalan lan ngamale. Lam yang mongko ora slamet sapa man minal ujubi saking ujub. Wong kok ora gelem nyawang nanggone wong sing sak dhuwure dari segi ilmu lan amal lan tumindake. Wong mau mesti bakal kena penyakit ujub. Ujub niku mandang apik ning awake dhewe. Wong kok gak gelem nyawang wong sing sak dhuwure saka segi ilmu lan ngamale utawa tumindake, wong mau mesti bakal kena penyakit ujub. Mergo dia merasa tidak ada pesaing. Tapi nek dia nyawang sak dhuwure, dia akan merasa kecil. Ilmuku ternyata saiki nek dibanding kae. Oh ternyata amalku ki ora apa-apane. Wong ke mempeng ngajine, mempeng lehe ibadah, mempeng jamaah. Apane nyawang iku sak dhuwure, awake slamet saka ujub. Tapi kok gak gelem nyawang wong sak dhuwure, dia mesti akan merasa paling utama, paling apik di antara wong ning gone sekitare. Nah iki penyakit ujub. Ujub ini artinya bangga karo amale, bangga karo apa sing diduweni, rumangsa luwe. Bismillahirrahmanirrahim. Rawiyat diriwayatake apa anna usune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, man hamida nafsahu, man utawi sapa wong iku hamida muji utawa ngalem sapa man nafsu ing awak dhewe wong ngelem ngalang amalin ing atase ngamal sholihin kang saleh, faqad dhalla monggo temen-temen kesasar apa syukruhu syukure wong, wa habita lan lebur apa ngamaluhu ngamale wong. Rawahun wis nritakake hadis sapa Abu Naimin, Imam Abu Naim. Dawuh Kanjeng Nabi, wong kok ngelem awake dhewe sebab ngamal solehe. Misalnya pun pentingan niku jadi wong sing sewegep ngaji utawa sregep ibadah utawa sregep sedekah. Terus pentingan niku ngelem awake dhewe. Wong adol aku ibadahe sedekahe sak iso kabeh wong iki wani dianggep cilik kabeh iku perkara ngelem awake dhewe. Wong niki sejatine niki dhewe kesasar anggone syukur. Artinya napa? Dhewe iso nglakoni apa wae iku sak benere sebab sangka pitulungipun Gusti Allah, sebab taufikipun Gusti Allah. Kudune dhewe ngeleme niku nang gone sing maringi yaiku Gusti Allah Ta'ala, ora ngalem ning awake dhewe. Padahal syukur, sing diarani syukur niku ngalem nang gone sing maringi. Tapi kok sing dilem awake dhewe niku padha karo wong sing
kesasar, wong sing sesat anggone syukur. Akhiripun wedhus pundi wa habita amaluhu, ngamale lebur ora nek gunane. Bismillahirrahmanirrahim. Wa biya diriwayatake apa ana sedune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, laisa ora ana iku bil khairi kelawan aran bagus apa aidira yen to nglahirake yen to ngakonake sapa wong alqaula ing ucapan bilisani kelawan lisane wong wal ujbalan lahirake ujub fi qalbihi ing dalem atine wong. Rawahu ngritakake hadis sapa Ad-Daraqutni, Imam Ad-Daraqutni. Laisa bil khair aidil qalbi lisanihi wal ujba fi qalbihi. Wong nindakake ngamal bagus, terus dia niku leh ngomong aku ki mas aku kok piye gak iso nglakoni apik, aku kok gak iso ngempeng, aku kok gak iso nglakoni tahajud. Sebenarnya dia melakukan itu, tapi dia mengucapkan itu. Tapi di balik niku wonten atine niku enek rasa ujub. Artine merasa bangga. Ketoke ning gone lisane niku merendah. Tapi ning gone batine niku enek ujub, membanggakan ning gone ngamal. Niku bukan kebaikan. Mergo awake dhewe iki tanggung jawab ning gone ngamal napa mawon niku dhateng Gusti Allah. Ora ning gone wong. Mulane Allah Ta'ala ku sing disawang niku ati kula lan panjenengan sami. Dudu apa sing nampak. Nek sing nampak niku wilayahe wong. Wilayah sak padha-padha niki. Awake nalika roh wong lakoni apik, awake ya kudu duwene benyana apik. Niku mergo apa sing dilakoni apik kok awake kudu nilai apik, ora oleh awake niku ngarani wong niku riya utawa wong niku drengki. Niki barang jeroan, barang ati, bukan wilayahe awake dhewe. Jadi sing bangsa jerohan, bangsa hati awake tidak punya hak, tidak punya kekuasaan untuk menilai. Awake apa sing nampak mawon. Kok apik, ketoke apik, lahire apik, ya awake ngarani apik. Tapi nek elek ya ngarani elek niku. Nek batin niku urusane Gusti Allah, wilayah pun Gusti Allah Ta'ala. Sehingga kata sebut Kanjeng Nabi, kebaikan itu bukan kita menampakkan dengan lisan, dengan bentuk kebaikan kalau mau, tapi nenggone hati enek rasa ujub. Bismillahirrahmanirrahim. Wa biya diriwayatake apa annahu sadune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, inna ujba setuhunya ujub iku la yukhbitu yakti nglebur apa ujub amala sabaina ing amal 70 apane sanatan taune. Iku bahayane ujub. Ujub niku membanggakan amal. Bulan baleni ujub niku membanggakan amal. Beda karo takabur. Takabur niku hubungannya karo pangkat, kedudukan, atau harta. Tapi yang ujub itu kaitannya pun kalian lelaku utawa ngamal sing apik, terus sing ngamal niku menjadikan dia niku merasa besar.
terus memandang liyane niku di bawahe niku ujub. Bismillahirrahmanirrahim. Ujub niku iso nglebur ngamal utawa lelakon sing dilakoni 70 tahun. Ngamal-ngamal apik sing kita lakoni 70 tahun iku iso dadi rusak sebab saka ujub, membanggakan amal. Ya supaya awak iki ora bangga karo ngamal, menyadari bahwa awak iso ngene mau krana Gusti Allah sing ngisakno. Akeh awak iki sing iso belajar saka wong sing wong setruk-setruk. Dhek nggerakno tangane ora iso. Nggerakno sikil ora iso. Niku nudune jane wong niku ora iso apa-apa pancene. Wong niku ora iso apa-apa, dan sing ngisakno apa-apa niku Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Rawahu nyritake hadis sapa Ad-Dailami Imam Ad-Dailami wa baqaratus saniyata asyarta al-Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم